wis roh omahe mbae aku. Kula nuwun. Omahe jujukan. Duwe ra kaprah. Alah nganten anyar. Alah mbae ning pasar. Aku roh pawone ndek ngene iki. Wis dadi gawane kabeh. Monggo alat es. Omahe jujukan yo. Nah ya nek kok kene lah nek kok kono muter-mutere ning ndi. Aku gak roh. Alah. Alah omahe edek ratan ngene kok. Lah iya lah gampang kene Mbak. Lah nek ronone ning dalan-dalan kuwi aku gak roh. Alah. Kula nuwun. Mbak, aku lagi melok rene. Omahe adohe ya Allah. Mbak, lagi iso rene Mbak ndek ngenane akeh wong mendarat lho marang. Iya, Kak. Nggih wis Sandalan kabeh. Dolan. Lah iya ya Allah. Omahe nek dalane ratan kono iki anu Mbah bingung nek ning kene nek jeplek ya. Edek omahe ya Allah. Soleh iku sing paling enak. Urung buka. Anu bakso balik neng ku. Ki anu. Mbah ya Allah. Wong cepu lagi melok rene, Mbah. Sarapan, Mbak. Malah Mbak salim sik. Kok cepu adoh-adoh wis ki batake dhewe kabeh ya, Mbah. Iya. Iki ya YouTuber iki. Oh alah. Alah. Nggih. Alah. Kondange wong apa? Omahe edek ratan yo. Desa ngene iki lho ya. Cilik tapi apik-apik. Tak syuting, Mbak. Walah, sing tukang gawe mie wonge canggih, guys. Mbak sapa, Mbak? Mbak Darmi apa Mbak sapa jenenge? Alah, alah wong cepu lho cangkeme amoh tok kene iki. Ya, cangkeme wis gobrak. Iki wis siap tukang masak apa-apa disiapa, Mbak? Untuk bayaran juga dhewe. Ya piye bayaran nomor 1, Mbak? Aja mbok untuk bayaran juga dhewe kita separuh. Ya ngajak kawinan. Tak didon. Iki nek Maret ya suwi ya, Mbak, nek ning nggonku langsung disreng. Ning kene apa murah kene. Masak karo iku, masak. Mbok iku. Wah, pokoknya sing masaki enek asistene dhewe, Mbok ya, karek ngecekakno cek. Cek. Lah ki sampean cek ngatasi apa ora nggone Mbak Wati mantu ki? Ngatasi sok. Ayo, oke lho tukang masake kene, Mbak, siap. Sesuk. Ya Allah, mantune urung teko kok sesuk, kok cepet mencah. Lah iya lek mangkane urung teko ya malah siape sik suwe. Sing tukang ngemih iki. Gula apa no? Kosong, Mak. Nanggung anu, Mak? Nanggung entang apa-apa. Lah wis mateng no. Gedang. Ketoke lagi kok, lagi mbok plongno blok. Mbok umure gedang iki nderasa anu, mbok mateng. Lah iya lah kok iso Berarti gosong. iku sing gosong wajane ya. Wajanku aku wis muni iki lho wajan. Walah, Sing Mbok, ngisor. Mbok. Ki mang berarti salah alamat. Salah alamat, ora tenanan alamate. Walah tak kentur, kleru, Mbok, wajane sing gosong. Mbak yo aja ndek genduk, aku ndek genduk cilik e macet. Dhuwur. Kene lho. Kene. Ngene iki nek ngene iki ora som tandur ya Mak sampean. Ora usum, wis ora tandur. Wis tuwek ngono. Wis tuwek nang omah. Sikile ora kuat. Iku lho juara tandur mau. Mboke. Iya. Sakniki ya wis gak oleh anake. Wis gak usah.
Tengok-tengok ning omah. Ning omahe. Mangan lah mangan mosok bodoh. Mosok bodho sing nom. Ya, Lis. Proses gawe mie, guys. Kono lagi nggon jagung mbok iki wayah pecir meleh. Kene ya ana sing jagung ana sing ora, Mbak. Iki ora tak rendeng kok timbang jagung menghasilkan ya jagung. Ya enak jagung. Pragate rapate akeh. Kowe ora pinter jagung. Gak. Oh, tapi wong nek pas Mine ben kan mateng, jaron guys. nek. Tukang takir. Sapan main aja kan main berjarah. Lah berjarah. Berjarah yo kandhe aku. Ning ndi, Mbak? Tuban. Nek giliran aku apa metu ziarah nguyur ae. Tak goleki. Aku sing diseneni padahal dene kadang yo Iya. ziarah. Ya. Yo sampe Dik. Wah. Bocah ning kono tak entenane. Tak geret. Aja mbok geret terus ya, Yud. Tapi wong semenak ki tak colok ilang kowe. Wong wis Wah, ketemu. nek ora digandeng ya ilang tenan Tenan, aku. Mbak. Pengenan Ya ilang. iki sesuk ning Jawa Timur. Pengenan. Iki sampeyan nggon Mbak Tika, ape ana jaro. Nek rezeki yo melok, iwak-iwake sehat. Sing ning Jakarta Selagi saya ada. sehat, di rezeki tetep kudu melok jeng-jeng ben roh kono-kono. Sekali-sekali mbok aja ning omah. Sekali-kali aja ning Roy ning omah. sawah. Lah, Roy kok men tandur matun. Ora mbok salam. Gak wis inu, wis gak usah. Nek rasane wis mantep tapi salame karek nganggo apa ora jenengan. Salam sering. Ndi salam. Gampol kepekno. Ning guritan enek mbok. Samane sampeyan salam-salam dene ndi kok salam-salam. Salam seri, dong jer gak seneng ya gak masalah. Aku nek pecel ya godhong jer barang. Oh, nek pecel jelas ya, Mbak. Iki menawa insyaallah apa entuk paket anu Mbak, njaluk kiriman sambel. Wong Kalimantan wis rasane 30 njaluk 10. Tapi tak undakno regane. Ning napa apa? 17. Ning lah tak ngene anu nitah. Sambel adol 80. Ijek ngatasi. Sak menengkas mesti. Niki santene ampun ae sambel kentange. Ampun. Oke, bolo cukup. Iki dolan ning gone sale. Sale ya Mbak kene. Sopo kapur-kapur. Ada ngene. Lenger-lenger ada muni ngene. Anu apa jenenge? Aja ngasek nggih mati wong buka. Ya. Kes lo kandhani, Kes. Lah kan tak kan. Kes tak Oke kan. guys, ayam guys. Wae apa kula? Ayam. Tiba mumpung durung. Kes kandhani, Kes mumpung durung. Mah, mama. Ben ngrasakno kok malah mbok Kan ora rasane ese Mbak Wati ya Mbak ya. Dene atine ora ngertak kok ngene. Aku tek gak dikei bakso, sing badhak bakso sapa aku. Kes, jane ora ngantek mangan bakso, ora mantek mangan es kok kan. Walah ya ora menteri Mbak kok kon Enek. di omahe. Lah es omah kuwi kok ngarep omah. Lah ndi lah tek es. Ayo malah gotong-gotongan. Lagi gopatmu ya kena suwitit ning silet tuh. Es tak colongno. Sing kene golek. Es ku ngendi? Dua tengah mengarep sing kene. Aku wae urung mek. Anu Mbak, berarti ning terik lek ese. Kurang. Kurang. jenenge limo. Lah berhubung bar tiga Lirik yo. Bar. Nggone Mayati perang blirik nek ngene. Karuan Yo. orang gawe 500-an. Heeh. Mate aku gawe 500-ane. 500 orang, Mbak. Tak tas terus nganti surat kok ijek. Lah iku ae luwung tamune tok, Mbak, ora ngesek tok tamune kok. Tamune urung tok, Mbak. Ya bener nek dindo karnaval ku mang, Mbak. Kenapa? Nek Mbak lengane tak kek gini nae. Kandhane ana sing wong aku malah ngenteni tim aja ning mengguri. Malah ngenteni tekan, Mas. Wis. Lah sok nek ngono Nongkrong dene wong budal iku di sini ya. wong Arep kok. iya tok ngono kok wonge do ning kene lho wisan sing do buah ku Mas sing nggowo ngonoan. Yen satsik ngono. Lah kok wong kok ngono nagane lah kok ngantene rong teko nang tamune do tok kene kok. Anu disiki ngono, Mbok, cara Nggih. mono. Aku roh iku sing anu. Aku roh iku wonge do nggo beras kok digawa mbok sapa kok ngarep ku setumpuk. Ngantene wis teko no. Aku muni ngono mangkane. Itu ning kamar.
Lah ngenteni tekon kok do teko kene. Wes. Wes kok ngetek wes kok urung ketok lah nek wes aku yo ngono mangkane. Wes dah. Akhirnya malah. Kok gini? Jemet ta. Mentok. Kok mentok. Ya yo wes. Apik malah. Malah rame iki. Iku gak ya iku. Oke, jangan semuri mulak-malik.